Ya tetep tak dongane seger kewarasan cak keluargane. Mbak Tuti ya diparingi tobat ora nyembah batu meneh. Ayo. Nyembah apa? Nyembah batu. Atwal kalin kok ayo. Nggih. Ya kan jumeneng alon-alon coba kaya apa? Klasik kene ra apa to, Ken? Nggih, Pak. Ra apa to? Nggih, tapi kula sambil nyawang liriki, Pak. Lirik ra apa-apa, disawang langsung ora apa-apa kok. Ayo ora apa-apa. Kali jumeneng. Jumeneng, aja lali esuk tanggal 12 neh ning Pekalongan. Aja Nggih, diundur-undur Pak. kok sak rombong aku lho. Lho, Pak, trouble, Mundur, Pak. moja maju. Ayo ora nggih. Trouble jere. Ayo. Anak salah saya apa? Lah piye lho sing nanggap lek Pak Dalang mboten kersa maju, mboten wayangan mawon kok tak campur sari niken. Purun maju aku ya ngono ayo. Nggih. Elok tenan ayo. Perbawane lho, ketrimane nganti kaya ngono. Muga-muga ketrimane sing niken iso ditampa nular ngene Mbak Trihastuti. Ayo. Diterima Tuhan Yang Maha Esa. Ayo. Ayo nggih. Monggo Mbak Niken Salindri ya. Seripat seripit lempian nemrak kesimpit. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang-kadang anem seniman pedalangan Paku Datu. Iya ya, Paku Datu nggih. Saking Tulungagung mligine Mas Sita Bagaskara. Wisnu Murti. Ha iya, Uga Mas Ndaru. Pak Sentot, Pak Sumari. Enek Mas Irwan. Ada. Wah, nggih Mas Irwan. Kabare sore mau nyampur sari. Ayo. Saiki kepareng nusul. Wah, jan. Muga-muga Mas Tewel tansah diparingi suci katresnane marang budaya. Tulus ngono, tulus. Ning gubuk asmara. Ayo nggih. Matur nuwun. Putrane Pak Eko Mas JB. Wah, matur nuwun Mas JB. Luar biasa. Yo, Nduk, Ken Salindri. Ora lho Nduk, Ken, sampean iki jane lak wis sukses wis lancar di dunia musik, ya toh. Tanggapan ya tanpa leren, kok isih meluangkan waktu
gelem diprok dadi sinden nganti yah ini iki sebabe apa? Garai pripun nggih Pak, kula no remen sangat lho Pak len derek wayangan niku, apalagi tuh kalau wayangannya itu klasik Pak. Mboten dicampur kalih elektron musik-musik ngoten niku kula paling remen. Kuwi mergo enek aku apa pancen lahir batin ngono kuwi? Lahir batin Pak, amargi kula kan mbak batin niku kan saking wayang to Pak. Heeh. Kula pertama kali dados sinden niku kan derek Pak Degleng niku kan teng wayang. Pake. Nggih. Terus nggih kados nyamane niku pun teng seni-seni musik gamelan ngoten lho Pak. Kan nggih sampun setiap hari segojangane niku kados musik-musik band-band terus ngoten niku kados nggih. Kadang niku nggih enten rasa-rasa waleh ngoten lho Pak. Oh ngoten iya. Nggih, makane untuk mewarnai mula sok-sok balik ning gamelan meneh ngono ya. Nggih, ngoten. Luar Itulah biasa. alasan pertama saya, Pak. Iya, iya syukur nduk wis kaya ngono iki tegese nun sewu saiki akeh generasi sinden. Lek mbiyen do apa kuwi jenenge terinspirasi karo mbokmu Kesi iki do gelem sinau nyinden bocah nom-nom cah cilik-cilik. Ning saiki ya akeh para mahasiswa baru ning isi Surakarta mlebu ning jurusan nggen karawitan belajar nyinden ki mergo termotivasi pengen dadi wong hit, wong kondang kaya Niken Salindri. Tegese tampilmu di dunia wayang dan gamelan kuwi menjadi motivator untuk para generasi-generasi, para anak-anak sekarang untuk ikut serta belajar dan juga melestarikan budaya Nusantara. Lah kuwi. Alhamdulillah. Kula nggih riyen nggih termotivasi saking Bu Kesi nggih, Pak. Bu Kesi. Nggih, Waduh, idola aku- kula riyen nggih ngoten. Aku ya ngono termotivasi karo Bu Kesi kuwi. Aku mbiyen nek rumah saku wayangan tanpa Bu Kesi nu hampa aku mbiyen iki. Ngono kuwi. Heeh. Nek sakniki Saiki biasa aku malian ngono iki. Ya ora ya padha wae wong nyibarate mbokmu iki lek dadi ora mung satpam ning dadi Polri kae lho, Kapolri. Ngisor ya tidak dhuwur lor apa-apa kidul kalau enek kabeh. tanpa adanya perempuan yang tegas itu pasti laki-laki itu akan seenaknya sendiri. Nah, ya ning ya ora digebyah-uyah. Delok wong lanange sapa ngono kuwi. Tapi rata-rata semua laki-laki gitu sih, Pak. Nah, iya, rata-rata ki lek ora semua to. Loh, semua. Loh, semua ora. Semua, beda. semua. Bapak iki tipe laki-laki yang setia kepada pasangan. Iya, kalau di depannya Bu Kesi, lihat di belakangnya kan nggak tahu. Loh, kowe tek ngerti lah aku seneng ke belakang. Piye to, Pak? Piye ta, Pak? Ini bocah iki. Tapi insya Allah Pak Cahyo sekarang sudah tobat ya, Pak ya. Sik omonganmu ora penak belas ngono. Kaya aku mbiyen iki tau dadi maling ngono iso tobat lho. Enggak. Maling perasaan. Lho perasaan kan yo buka sitok, mbokmu tok. Oh. Kapan enek kabar aku seneng karo wong wedok ngendi lho, ora tau ta. Iya kah? Heeh, primpen mergane aku iki. Oh. Malah primpen ora iki. Ya sak bisa-bisa dadi wong imbuh sak propirane kepengin luwih becik ngono lho kan. Aku Nggih, ngrumangsani dosaku ya pirang-pirang kanthi wingi iki sowan ning tanah suci mung iso nglebur lan nyuda marang akeh dosa sing tak sandang ngono kuwi lho. Nduk Niken, Dalem, Bu. tak critani pengalamanku ning Mekah ya. Nggih. Kuwi pas wukuf ning Arafah. Nggih. Kuwi titik wong diarani dinobatke dadi haji kuwi yen wis berdoa ning Arafah nalikane jam 12 awan nganti lingsire srengenge jam 6 sore. Nggih. Nah kuwi mau kan wis ndonga sampai jam 2 awan wis Bapak Ibu panjenengan Bapak Ibu semua sudah dinyatakan sebagai haji. Semoga mabrur. Terus mutawipe muni ngene, Nduk. Silakan Bapak Ibu yang punya suami atau istri menemui suami istrinya masing-masing untuk memberi saling bermaaf-maafan. Tenan, Nduk. Baru ki mau Bapak Ibu wis dinobatke dadi haji, nangis kabeh sak enek-eneke jamaah. Nggih. Ibu ya metu, goleki bapakmu tak telepon, Pak, ndang metu. Nah, urung pengen metu si anak. Wah, Kaji. Astagfirullahaladzim. seto. Umat. Bapakmu metu saka tenda Arafah kuwi mau, Nduk, goleki ibu, nubruk ibu karo nangis. Sakjeke urip aku ngerti bapakmu nangis lagi pisan kuwi. Lek nubruk aku piye ngene? Bu, ya Allah Bu, aku njaluk ngapura ya Bu. Aku akeh nglarani hatimu, Bu. Ngono. Sabatene ibu ya, iya Pak, wis tak ngapura, bar iki aja mbok baleni meneh lek menjarake sinden-sinden ya Pak. Aja mbok jarake meneh, sinden-sinden aja omong lekoh-lekoh. Nah, kuwi Nduk, dosane bapakmu ning kono kuwi. Dadi dhek nyadari.
menyadari yen dheweke iki duwe dosa akeh karo ibu. Maune ora gelem njaluk ngapura. Gengsi. Iso dosane bojone diwirang-wirangne ning kene lho ya. Lho, iku kanggo pembelajaran. Untuk pembelajaran kita semua bahwa orang itu mengko sing dibiji Gusti Allah iki ora mergo awake mbiyen tau dadi berandal dadi wong nakal. Ning saikine mbiyen tau duwe selingkuhan, duwe demenan akeh. Ning saiki akhire tobat. Saya yen sadurunge mati terus tobat. Alhamdulillah. Ngono, Nduk. Bapakmu dadi saiki tobat, Nduk. Alhamdulillah. Wis ngono kuwi critane. Muga-muga ora kumat ngono. Nggih, Pak. Nggih. Amin. Semoga tidak hanya 1 minggu ya Pak tobatnya ya Pak ya. Ya ora, ya berusahalah Ken. Nah ya. Coba mbiyen tau tak gekne anu tau pangkur tau kangen Pak karo pangkurmu. Iya. Coba kaya apa? Ngene ae penak. Ayo coba peloke Mas Dar. Ayo Mas Dar minto. Aku jenenge kanca-kanca lali kabeh, Truk. Ayo to. Sopo ya ampun sopo Sulama. Oh enggak suwe to sul. Masalah kapan lemu putih. Ayo. Nanti kaya ngono. Niki sing gender namanya Mas Dar. Mas Dar. Nggih. Car minta tenan. Nggih. Mas Daryanto Sarjana Seni. Niku nggih. Diganti wae. Sapa? Ganti Dar Gombes. Kuwi enak kuwi pancen kuwi. Ngono kuwi. Salah satu pengendange Ki Minto Darsono. Khusus menyuro. Lah iya kuwi apik tenan. Ya coba Nduk. Demen buta yang ram bakal Mas masih nangkling cahyane rakaeksi Nimas mesti kaning jantong Ken kanyakang saking sa salawireng nambang beksa waska cakup li linambaran jiwa tama mlebet sambung wanci dalu Mas. Ayo. Driya sumarah mring Gusti Oh.
Pak Heru kendangane galak kaya ngono. Ayo tenan tuwa tenan. Pandene cedhak maratuwa. Ayo. Endi ndurenan. Ayo. Nduk. Menda boya yen sita replan antika mesti bakal Garalair putri Celestio Matur nuwun Cahayu niken Salindri saged istirahat rumiyin ya. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Jono, Pak Sri ingkang mboten wonten walehipun tebih saking Surabaya tansah nusul kalian Madangkara. Ora mung ning Tulungagung, ora mung ning Nganjuk, ora mung Madiun, sok-sok awake dhewe mayang ning Solo barang ning Karanganyar ya nusul. Ha iya. Malah nggawa kanca anyar. Nggih Bu, kecakaken tambahan baru ini caksinya. Ayo. Terpinter mijeti. Ayo. Nggih. Mbah nuwun karo anakku lanang kok Surabaya, masalah nang ndi mau cahe. Enten bocah niku budal lah SMP apa piye no. Bidal king Surabaya numpak sepur. Piyambak tanpa kanca. Babar pisan dugi mriki kula kaget iki kaya cah Surabaya kae tekan kene tur dhewe. Ha iya. Sing biyen ketemu neng ITS kae. Heeh, debar wayangan. Enek cah cilik, "Sapa ki, Le? Kowe ngapa nang kene?" Bar ningali wayang. Lho, lah terus randang mulih wayang wis bar ngenteni dijemput kalih bapak dereng dugi lek njemput. Lho,
kaya ngono kuwi. Lah generasi-generasi do seneng budaya, seneng wayang kaya ngene ora bakal sing jeneng seni tradisi Kepaten Obor. Iya, kaya ngono kuwi. Nggih, Mbah nuwun. Yenong, wah winong Nawangsih, wah iki jan. Tak pantau ke tanah suci dek ya bintang tamu terus. Ha iya, bintang tamu anggarane kurang no kopere ditinggal. Ha iya. Nyilih kancane. Ha iya. Neng ndi yenong iso kopermu keri kabeh? Enggak, itu bukan carry, Pak. Piye? Salah input. Hah? Salah input. Salah input. Input salah input ya. Input masuk, salah masuk. Jadi kan itu kan dari Bengkulu. Mau transit ke Banjarmasin, harus ke Jakarta dulu kan. Nah, itu tapi sama yang ngurusin bagasi itu diarahin ke Solo semua. Soalnya Kak Apri Mimin kan ke Solo, jadi dikira saya ikut ke Solo, padahal saya ke Banjarmasin gitu. Masalah. Jadi bukan carry, tapi salah. Lah terus kowe tanggapan ning kono ki terus nganggo klambi apa? Klamben ora kowe? Anu saya pinjem baju dan pokoknya sak pengadeg itu Mbak Asih, rumahnya Banjarmasin. Sak pengadeg njaba jero kabeh ngono ya. Iya Pak, sak daster-dasternya saya pinjem Mbak Asih. Kaya ngono. Tujune ning luar Jawa duwe dulur nang. Alhamdulillah. Kok mau ora mentah kaya apa? Kewirangan jatuh. Iya. Suara. Ayo. Ayo. Ya tas iso carry ayo. Iya. Kita ngomong kok kula diguyoni babi kita. Jane isine apa to, Nang? Jawaban ora perkara isine ngono. Ayo nggih. Yen kangen karo nemu nembang. Gandrung sik kelingan no. Ayo. Masih, Pak. Oh iya, gandrung coba kaya apa? Iki wae sapa? Ayo, iki wae sapa, Ding? Ayo. Karyane Pak Anjarani Solo. Coba. Niki lare Tulungagung Bapak Ibu saking Laladan. Ngendi kene campur darat? Nggih, Pak. Disane pojok campur darat. Niki pernah sik pulunan utawi ponakanipun Bu Kesi. Nah niki gayuh kawruh ngudi ngelmu, nyecep ngelmu wonten ing Surakarta. Nyecep ngelmu. Ya sok nyecep sok di. Ayo wis. Apa sih, Pak? Ditularke kawruh ngelmune, aja sok sudan to ora. Ayo ngono kuwi ayo nggih. Astagfirullah. Haji lho, Pak, haji lho, Pak. Aku los aku ayo. Ayo nang ngadeg coba kaya apa. Ayo nggih ngono kuwi. Nggih. Wong isone guyon lek pas ngene iki. Ngerti watakku lek ning omah kena anteng jan nika. Ayo. Ayo nggih apa kaya apa. Ya kanca-kanca sik kelingan ra Mas Imam. Ayo coba. Nene nani. Ayo coba. Bangun. Nggih. Wina nganyelne bangun kene ahli melek 7 tahun genep iki. Ayo. Mas Imam tukang gugahi kancane. Ayo. Nek kancane ra kena digugah terus dhek lu turu. Ayo. Yo, iki wae sapa? Coba kaya apa? Nong, ayo. Nong, ayo. Apa? Itu dados Madangkara. Oye. Oh. Bom sesek. Ayo. Kan Pak, lu makane jerone prene jus suwi, Pak. Lah aku to sing salah, Pak. Apa aku sing salah kok. Lepas semua kan. Serang langsung saut. Ayo, lambene Winong. Ayo. Ayo Mas Danang ayo dong. Ayo Mas Dwi semangat kaya ngono. Ayo. Ayo. Mumpung Mas Dwi puji rong joget. Ayo. Ngantuk joget ayo. Maka, yo.
duweku janggut nyatis weke sapa nang janggut nyatis yo duweku bangkeane weke sapa nang bangkeane yo duweku iki piye weke sapa mestine ana sing duwe iki piye weke sapa mestine ana sing duwe iki piye weke sapa mestine ana sing duwe iki piye weke sapa wong yen lagi naksir ra peduli yen beranuklen sekian lagi bokek direwangin retak-retak sarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro wong yen lagi kepikat ra peduli dunya kiamat wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi senajan ra duwe duit direwangi kredit-kredit sarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro ireng bangir weke sapa nang ireng bangir yo duweku lambe merekah weke sapa nang sing merekah yo duweku bokong bunder weke sapa nang bokong iki yo duweku bangkeane weke sapa nang bangkeane yo duweku iki piye weke sapa nang mestine ana sing duwe iki piye weke sapa nang mestine ana sing duwe iki piye weke sapa nang mestine ana iki piye weke sapa mestine ana sing duwe apik Yud ngopo Yud dalem Pak E ayo Sangkake. Beluh, Pemain ketoprak apa bal-balan ke kaos kaki ora. panyu yo adem. ben ora masuk angin lutuk ora Yo kenyih. Cek kesel kuwi Beluh. Kusik bocah wadon. Ana ing sak tengahing alas banjur ana bocah wadon sing ayu Sulistya ing warni. Kemayu tiran. Sopo jenenge bocah wadon? Nuwun inggih Raden. Nami kula pun Setyawati. Nyapa? Ngono kok wong Tulung Agung. Loh, piye to? Ketoprak iki wong wedok iki soalnya rada mlengking lho. Nuning nggih sinuwun. kuwi durga kuwi Ketoprak iki apa aja mlocokne to Kok suara Iya, soal tenggorokan. ayo Tampangake nami kula Setyawati. lah sing keri yo rasa mbok gongke suwuk to. Nah, Untuk dulu ora. Kula mboten saged no. Dewi Setyawati menika kan karakteripun alus. ah cara wayang Sembadra bener Lembut, ngaten lho Mas Kluthuk. Ya wis. Setyawati apik kaya ngono Ya, ya, kuwi ya. lek Setya Purwati lah kuwi ngono kuwi kowe adoh nek kuwi. Adoh. Adoh. Kusik. Ana kawigaten apa? Njur kowe sak kloron dolan ana ing sak tengahing alas. Kamangka alas kene kebak banget kewan sing galak. Njur mengko sak mangsa-mangsa kowe njur. Ya apa to kok sak mangsa-mangsa? Sama-sama karo musuhe kentange metu ya. Sak mangsa-mangsa yen dipangan kewan galak njur kepiye? Lah yo mane manayumu. Menawi enten kewan galak
Kula teng mriki kan enten piyayi sing gantenge kaya panjenengan. Kula badhe nyuwun tulung panjenengan, kapurih kula malih. Ora tau ketoprak. Lho, piye ta? Saman ki ra gelem karo Angkring Darma. Lho kok ngosek kaya ngono ya. Lah ora gelem kaya penuangan sik kok. Ora gelem terus wadul mlayu, wadul masih batik madrim. Ngono lho. Lah kok malah Tuk, kowe getak oleh. Kowe ora ngerti, kuwi iki bendahara. Pati uripmu ning tangane Dikesi. Bendara lek kleru ya kudu disalahne, Pak. Aja ngene kok bendara, kepala BGN salah di penjara kok. Kang Mas. Lah kuwi Kang Mas. Sapa neh iki? Kang Mas, jenengan ampun sia-sia sama kita berdoa. Ki apa neh? Iki lakon apa? Modern. Hei, iki lah gandengane Rama Dasa. Ini ketoprak modern. Iya, ketoprak modern iki Kang Mas. Aku tukang entok kok Kang Mas. Jenenge mbane. Oh alah. Ceritane sampean ki dijarak Angkring Darma, Ora gelem. ora gelem terus mlayu wadul masmu. Ya. Ngono lho, paham ora? Paham lah, Dek. Emang pertanyaannya ngono kok. Ngono ki ya jawabmu. Oh, kula ora wedi. Ngono lho. Ya, oke. Siap. Ngono Nggih, kuwi Mas ya. Kluduk. Ya ting nih susu ya. Pak Sis nesu. Nesu lho. Nah. Yo. Aku malah Kayak Pak Sis tenan iki, Sis Kampling. Ayo. ya kendamu dah. Ayo Mban. Piye Mban ayo wae dolan ning jero alas kono ya. Arep golek apa ta ya Kang? Ya, Hei, jelas kewan. bocah wadon. Kok enek wong lanang ya? Heeh. Tapi Biung. Ya Allah ganteng Kok kaya sik- ngono ya ampun. Aku ndak kepengin ngerti. Kowe bocah loro Ya Allah. banjur tenguk-tenguk dedolanan ana ning tengalas. Omahmu ngendi ya? Nyapa to takon-takon omahku? Omahku rene dolan-dolan dhewe kok ora penting kowe ngerti omahku. Jenengmu sapa? Dikandani ra Biung? Piye? Jenengmu sapa? Mau tahu atau mau tahu aja pertama tuh banget. Ketoprak apa? Ini Lah ya. rembug cukup. Mesake banget yen kowe bocah wadon sing ayu. Pasuryanmu banjur dedolanan ana ning tengahing alas. Ayo nderek aku ana ing Kadipaten Malawapati ndak mulyake uripmu. Mah, gak aku Biung. Ngapusi. Ngapusi. Saiki akeh penculikan kok Derek aku ya. sing ngapusi. Sik Derek. to. Wedi aku saiki akeh penculikan jare iki lho. Lah banjur ngendi papan dunungmu? Lah Ayo apa aku wae? takoke bali. Apa aku wae? Aduh. Tak terkip. Mah, Mau Mah. aja. Kakang Mas badhe madre ana mburi kono aku wis duwe pacangan kok. Enek sing Lapor ana. Kakang Mas badhe madre. Aku ki masmu kok pacangan batik madrim budul. Ngosek-ngosek ta sampe Tak iki uber golek ayo iso. rono ngono lho. Ayo, gelem ya? Mau aja Tak aja. boyo. Ayo. Aja, Kang. Gelem. Hei, Setyawati. Aja ayo Setyawati. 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 Belum. Sik, iki dadi apa? Krupuk lho. Ngene lho. Kelire ki ning kono, ki ning jero kok ning jero Pak umpul-upulan koyo ngene iki. Iki urung kelire ki ning kono. Ora iki dadi sapa? Kluthuk batik madrim. Masalah kaya gemuk ini batik madrim. Ora nek liyane to perane. Lho, Salah, Mas, pemaine mek loro tok. Sama-sama. Ah iya weh. belum. Setyawati. Aja layu kowe. Setyawati. Hei, Setyawati. Mah, Hei, Setyawati. aja gelem. Oke, aja gelem, aja gelem. Oke. Sik. Nek kono sik. Datu. Ketoprak iki. Iki ketoprak iki gedhi lho. Iki ketoprak Kaliwungu budaya iki. Lah iki lagi sampean ono. Kang Mas. Kang Mas. Kowe melu wae. Kosek. Aku ki arep nututi kok angel men. Kang Mas. Aku diganggu karo wong kae lho. Enak apa? Mban iki nyapa tok melu ngene. Kae lho nyapa to Mas kawit mau ganggu aku terus jare ngomong arep dibak pacar ngono Mosok ki. mbane setelen ngene iki.
Kok tembunge Loh, setan. amban masak ini seperti ini. Iya toh. Enak apa dia anu adikku? Kalau Kakang, aku mau pas dolan ning tengah alas iku diganggu karo wong lanang kae lho ning kono kae. Meksa-meksa aku. Lek karo adine aja ngrungkang-rangkul ngono lho. Bene ya. Iki hajah lho ki rumahmu. Lah kowe sampun pejah kowe hajah lho kuwi. Campur gawe iki beda. Iki pernahe apamu? Adikku itu. Ora usah dirangkul, lek pacangamu monggo. Mas karo adik iki kudu tresno. Sampe iki nyapa tok mel-mel. Kowe karo adikmu tresno? Iya. Lah diceluk. Ndang noprak-noprak kono. Kuwi mau. Riyen to Pak Dalang, mosok jenengan kalih dagelan mawon cemburu. Alhamdulillah. Kula kan teng mriki etok-etok to, Pak. Iya. Bapakmu aja cemburu ngono to, sesuk ning omah aku gak mbok takoni. Gak takoni ya mlumah no. Saiki kuncine kuwi gak tarik mlumah. Ngono. Aku bojoku nesu sarungan tok. Lho, ngono. Ayo balik ke noprak. Setyawati, aja layu kowe. Setyawati. Jebul kowe wis duwe sinisian, kowe wis duwe gandengane. Kakak, Setyawati, aku tulung ngono. Iya meneng ae. yo kene wiwit mau kowe ndak uber ndak mulyake ora gelem. Jebul duwe kegandengan. Mangertenono aku dudu gandengane aku ki yo masih. Kakange. Masih. Sopo jeneng? Aku sapa? Sopo jeneng? Batik Madrim. Weluh Batik Madrim. Iki adikku Setyawati lan iki embanku Darmi. Darmi Cahyawati. Entut. Ing papan kene njaluk sabiyantumu lan njaluk renaning atimu adimu Setyawati ndak boyonge ndak pundhut garwa dadi prameswari. Ora bisa. Lho, Aku wis ngenekke Giri Sayembara wis tak share ana ing TikTok. Menoso sapa wae sing bisa ngalahne aku ya kuwi besok sing bisa nggawa adikku Setyawati. Ye. Yen pancen kaya ngono, yen sing menang ana ing peperangan ngentukke adimu Setyawati. Kakang Batik Madrim Apa? mboten sah kakek wuwus kula ingkang nglebeti sayembara ning pawen. Tentoke kowe apa aku sing menang ana ing palakrami. Ayo Kakang, ndang dipateni Kakang. Wis apa? Dipateni. Kakang paten iki sing mati dhewe saiki. Aku piye Kakang? Mikir sawetara ya, Nduk. Iya. Iya. Kakang Batik Madrim Setyawati badhe kula boyong. As. As. Wes. Iya. Yes. Apike. As. As. Ini. Ha. Us. Oh. As. Us. Oh. Yes. Belum. Kakang Batik Madrim mawi panjenengan mboten ngalah badhe kula sirnake wonten ing papan kiki Batik Madrim. Belum. Kakang Batik Madrim. Ejan. Ganti kawujudan ketek panjenengan. Belum. Kakang Batik Madrim. Kakang Batik Madrim. Yes. Belum ganti kawujudan ula. Belum. Duh, edan. Ula Kakang. Edan. Ya. Bakal kula sirnane Kakang Batik Madrim. Senasa ganti kawujudan kaping 1000 mboten pangking. Yes. Beluh ganti kawujudan celeng. Weh, edan. Beluh. Us. Celeng. Oh, wes edan. Wis.
Awas, ya. Beluh. Ganti kawujudan mliwis putih. Weh, beluh. Weh. Mliwis putih. Ganti kawujudan. Kakang Wate Maden, kula apa kuwi? Mliwis kok dadake senam. Wis, mati dhewe. Ya. Beluh, mliwis kula sirnake gantos kawujudan celeng. Celeng kula sirnake gantos kawujudan ula. Ing dina iki gantos kawujudan kaping sing mboten pangkling Kakang Bani Madim. Beluh, ganti kawujudan uget-uget. Beluh. Kakang Bani Madim. Gantos kawujudan uget-uget. Uget-uget Mas. Wis lho. Uget-uget lho ora apa. Obao. Iki wis uget-uget iki. Uget-uget ndi? Iki mbuk. Weh jan. Kula boyong wonten ning Malopati. Ora usah. Lho, lha kok ngoten? Tinimbang kowe ngopeni Setyawati ora besok ngopeni pirang-pirang taun nggih becik mlaku. Lah kuwi. Tumbas oleh Kaliwungu. Wis ora ono ngawur wae. Tene yu. Kowe iki mari menggeh kok. Iki balik Niken. Oh, balik rene nek. Heeh, Niken terus Aduh, munggah, Winong munggah. karo Birgita. Wis kene tok. Buka sih engko goro-goro. Ayo. Ayo kula goro-goro. Nggih. Ya. Manut. Lah, Ya kene tok. Aku ya. Ya. Sampeyan kok yo njaluk siswa budaya bareng. Ya ben komplit kok ya. Ya. Nggih. Engko sak ludruke ya gara-gara. Oh iya. Lho kalau kita, Win. Lho. Oh. Ngono mah ya. Nang. Wis, Nang. Yan, Mbak Dian, yo jangkepi. Ayo. Ayo. Kene jajali. Ayo, coba kaya apa? Nggih. Nduk bertiga. Wah, iya apik iki. Karo Mbak Yu apik iya. Supaya bebrayan lan katresnane Bapak Yudi sak keluarga Nggih. tansah lestari Widodo salaminya. Monggo. Dengan lagunya Widodo. Eh, Widodo. lagune kok Widodo. Lestari ngono. Wah. Niken Salindri, Winong Nawangsih, mitin saking Tulungagung dan juga Mbak Dian Munasiroh dari Madiun. Monggo, dados yuk.
yen apeni kanggo kalah bocah labang PT Putra Rindani. Kau